buat semuanya spesial AJ Audio. Panas-panas karena dirungokno lagune ya penak. Campur sarinan adem. Mungkin gayeng ngenji alhamdulillah wis padha maem kabeh. Biasane nek ning nggonku bar mangan terus brol entek wong. Aja Mas. Tapi nek kene mulai. Nun sewu lak mboten nggih. Bakdo maem mangke teng mriki riyen nggih. Soale nek nggonku bar mangan terus do mulih dhewe-dhewe ra karo-karuan. Nek kene ketoke tanek nek. Ajarane berarti Mas. Anjir muga-muga ya ora kesusu anjir. Monggo Cahyu. Sabda pandita
sepeda melok nyanyi. Nah, ngono wis masuk Mas. Iya, aku weru biasanya artis akeh kok. Penyanyine akeh iki. Akeh lah kaya penyanyi. Cah iki cilik kuwi penyanyi kadro. Ngono. Iya, kosidahan kuwi. Nah, sing ngarep kuwi penyanyi dangdut. Oh, PKKB ya Mas. Kok PKI to? Lah jare penyanyi kadrah. Oh iya, maksudnya ya gak ngono. Lah singkatane apa? PK, penyanyi kadro. Lah ya wis bener. Ya wis bener kuwi. Aku yang ngrungokne PK ya wis pikir aku tok marek-marek. Lho ya ngono kok. Ah, iya. Terus ngecai. Sabda pandetaraku mrengseramu dadyo ing sisiku Ukiku strilirani tresnoku bakal Matur sembah nuwun Cantika satunggal tetebakan sampun katuran inggih nuwun sewu saderenge nyuwun pangapunten niki saking Sanggerias pundi nggih aku ora ngerti kok.